Bahasa. Oi. Oi. Lo. Ha he oh he ha he. He a he oh he a he. He a he oh he a he. Dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu ya wong ganti laku godho ati rinten siang dalu nek ora kecek pare pade lo wah yo ngumet be wong bagus dadi laku kene ke yo ati wae iki arepe piye lho siang dalu keterangane piye lho dhuwur sedang tak cepet lho kinur ben jiwa raga ngungkar rasa kumetese kalbu goyahe segara pade mboten sangu ta bisa ngluluhke atiku ayo pade suwe nggonku ngenten ada nyanyi iki ayo ati sawiji senadyan anggota lakoni yuk dah dadi kok sandalanmu udah copot dhewe-dhewe cah woi thothoke kuwi telakmu to kuwi ana MC ora gawe lho iki ki yo caplokan jenenge ora ngono to padeku kepiye padeku ki mau pade arek niroke gepleng ayo lagi boten suwek pakde wis diobras pun kula Sabto Pandita Ratu sik ana duwite kene mringes sliramu dadya ing impenku kene lho Mas gorong ewek mugi Gusti tresnaku bakal kinawa musik lo dadi wong atiku analikane sepisan ketemu wong rinten siang dalu kowe metu ra ayo dek oh ya ayo pak suwe kono ngenteni ale wonge atiku antuk sampe yo ati sawiji senadyan apa tak lakoni yo
Napa? Bagi yang ingin menukarkan uang silakan menghubungi saya. Aduh. Sik. Umpamane arek nyawer susukno to lho maksudmu iki. Ambek aku rek pedhot. Biar saiki penyanyiku. Sik. Bapak Erin jenenge sapa? Bapak Erin. Kowe iki ra ngerti. Ora. Mbak Patriono no. Calon bojoku sapa jenenge? Pak Triono. Triono. Bebep Triono. Ayo. Bapakmu. Setrum ke. Bapakmu. Oh, kepiye to? Iki situ kiyem penjuru. Oh. Ora ya. Pak Trio. Ayo nyanyi. Pak Triono sakatamu. Triono ya sakatamu. Yo ya satu sewu. Pak Triono ya 1.000. Pak Triono metu 1.000. 1.000. 1.000. 1.000 di maake. Lah. Ora wani, ora. 200 tekan jam 10 judule campur sari sasengklei. Ora gah. 1.000. 1.000. Ayo, metu 1.000. Pak Pak Trio. Lah wegah. Pak Triono ngenyang 200.000. Aku gemeng, Aku juga ngenyang 200.000. 200.000. Neh no aku. Wis gak ayo. Dinai bapak. Ayo to. Sabdo pandita ratu. Mring sliramu kadya